Kadiku sumo lir mimba Bathara sumo suping Pancandriya Angawruhi ngawani ngawani Pramana Jati Angawruhi ngawani ngawani Pramana Jati Saweko Nangaya ikarya Nyawijiku malang laku Sabang sataniku Kudu mangrencana Ngawir-ngawir tas malang kudu Saweko Nyawijiku malang laku Apono sabang satatan kenggo kudu mangrencana ngawir-ngawir tas malang kuku sing sombong betah lupa kurang guling elinga solajat nika yen wacana kudu mahanis Breseng seming salsomo samane manungsa sahambi Raden Setyaki tebih anggen kula sowan boten midhanget menapa ingkang dados dawuhipun Sinuwun Prabu Ndarawati parenga mbabari kula ing kepatihan pun Pati Udawa nadyan kula Temenggung Drajaya ginyadhong dawuh Raden Setyaki Kakang Udawa lan sira Temenggung Drajaya dadekno kawuningan yen to lungguhan dina iki negara Dwarawati kang kudune bakal nganakake suka parisuka ya jalaran Sinuwun Prabu kagungan kersa mantu kang bakal dawuh kadange anom Dyayu Bratajaya kang bakal kawengku panengah Pandhawa Kakang Permadi nanging dadak nyulayani ana jujul hanusul Koko Prabu Mandura rawuh banjur nandhakake duka kang surasane kang bakal dawuhe Kakang Mbok Bratajaya kelawan Kakang Permadi diwurungake kang tanpa sabab lho lalajeng kados pundi babaripun Raden babaring nglakon nalika semana
ana bantah ing antaraning utusan saka negara Ngamarta putraku ing prigondani Prabu Anom Ganuwaca kelawan Koko Prabu Mandura cukeng rengkeng Koko Prabu Baladewa kepengin dhawuhake Kakang Mbok Bratajaya kelawan Kakang Burisrawa mongko ing dina iki utusan saka negara Ngamarta wis nyuwun dina munggo kanggo dhawuhing temanten Sakura runtik dredah ing madyaning pasewakan teman anak Prabu Gatotkaca sinurung gedhening tanggung jawab pinangka duta mungkasi kang kaparingan Purbawasesa banjur bergagah bakal ngerampungi gawe rawe-rawe rantas malang-malang untung baladalah nggih boten aneh nadyan to taksih anem taksih lari Raden Gatotkaca menika nalika yuswa setaun nate dinadaring kayangan minangka jago munah satruning dewa Pracona kaliyan Skipu Raden Kakang Udawa ya aku melu neksen yen babakan kuwi aku setemene uga rumaja kelawan Koko Prabu Ndrawati bab jejodohane Kakang Mbok Bratajaya ing bab pundi menika Raden setemane Hares Kures Bloko Suta blak kotang terus terang aku ora sarujuk yen to nganti Kakang Mbok Bratajaya bakal didhawuh dening Kakang Burisrawa wah menawi menika kula kira mojong gandeng badhe kados menapa Burisrawa menika najan to aken-akenipun putra Mandaraka namung yektosipun menika namung putra pupon lho kok putra pupon kepiye Kakang mongko Burisrawa kuwi bakal dadi ratu ing Mandaraka nggih menika gandeng undanganipun Sinun Prabu Salya cariyosipun nak Sinun Prabu Salya menika sampun kagungan putra Kanjeng Ratu Irawati Kanjeng Ratu Surtikandi kaliyan Kanjeng Ratu Banawati sungka waraos sing manah Sang Prabu Salya gandeng ngantos kalenggan mangke dereng kagungan putra kakung mila mbebedhak jroning wana manggih wonten rawa wonten kewan bulus lajeng dipun puja dados bayi dipun nameni Bulisrawa Bulusrawa utawi Burisrawa menika lho ngono Kakang inggih menika namung salah setunggaling cariyos wonten malih cariyos benten ingkang nyebataken yektosipun Burisrawa menika putranipun Prabu Somadenta menawi cara tanah Jawi Somadenta menika asmanipun Prabu Salya namung cara Mahabharata Somadenta utawi Somadata menika Nalendra Sabrang kagungan putra dipun pundhut Prabu Salya dipun pundhut putra andanu inggih pun Burisrawa menika banjur iki mau dawuh saka Sinuwun Prabu Ndrawati Koko Prabu Kresna paring dawuh supaya aku lan para wadya kabeh ngawekani aja nganti ana kang ganggu gawe nggone bakalan ndun yuda Kakang Prabu Mandura kelawan anak Mas Gatotkaca yen to ana kang ngriwuk kempul bakal barung sinak aku lan kabeh para wadya kala saka negara Ndrawati kudu sawiga ngrampungi gawe aja ana kang bebutek banyu letuh dina iki Kakang Udawa nggih yen tepangaten kula ingkang ugi sawiga Kak Raden Setyaki kula lan tumenggung Drwajaya miwah para wadya Ndrawati sawiga badhe anapel wentis alun-alun negari Ndrawati mangkat dina iki Kakang Udawa Sonya prataka indu wiyang oh
Juwana gawe aja ana kang bebudhek rusuk ngene Sinuwun Prabu Mandura bakal ngrampungake pakaryan ngrabekake kadang Usi Burisrawa. Kang pala tumingal Prang campa samyang dali lir tatit wileting kata danyuwangkung manguncang hiti bincang sangat dimicil bincang sangat dimicil adanya ngedali wus durung suwe nggonku pacak baris mundi dawuh paman kematian angrangsek ing madyaning alun-alun negara Dwarawati kepapak wong cepul kepalang gedhemu cilik dhuwurmu cendhek ora pangling Setyaki iya dasar kepara nyata ora pangling Bambang Suwatama iya ngadhang lakuku mundi dawuh Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Kresna supaya dina iki dijaga kawilujenganing negara Dwarawati aja nganti ana wong kriwuk kempul barung sintak ya jalaraning negara Dwarawati lagi ana dretah kang bisa babar wisa kang kurang prayoga kula kowe wong Ngastina aja melu-melu ngawur-ngawur-gawar sumingkira yen kena tak elekake lho sumingkir ku piye karepmu mingkato aja melu-melu marang perkarane Suwun Mandura kelawan anakku Bringgondani lho aku ki mangkat wiwit saka negara Ngastina nganti tekan Dwarawati diblonjo saka kaskaya negara Ngastina supaya mensukseskan dhawuhe Burisrawa kelawan Bratajaya lah kok kowe wanuh-wani arep ngundurke aku nekat kowe Mas kemaki kowe Mas gleling kowe Mas kaya lanang-lanang dhewe ya mentas megru anyar piye kaya wani ndilat wesi abang neko wesi kliget urung tau kondangi Swatama tau tate bedah kuthane menungso dapurmu bangkamu sepira